السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب فمن شر النفاثات في العقد فمن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس نيون بركة دعاء نيون دعاء pun kagem sederek Zarfan Qori Sirat bin Bapak Sukhi enggak ada hajat mugi hajatipun dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala Allah سُورَةُ الْفَاتِحَةِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيات بيتر سبيدات تنقل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ
قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصيتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما بسم الله الرحمن الرحيم وإذ كنا لن اندلم بعطن الدابوه سبا إنسان lil malaikati marang malaikat pira-pira malaikat dawuh napa usjudu sujud sapa sira tapi mboten sujud nempleke bathuk dhateng bumi tapi sujud merkungkung mungkruk sebagai penghormatan lil malaikati sujudu sujudu to merkungkung sapa sira li adam marang nabi adam fa sajadu mongko sujud sapa malaikat ibla iblis kecoba iblis wala ngucap sapa si iblis aasjudu ana to sujud sapa ingsun liman marang wong kholakta kawis dadi akan sopo panjenengan tinan songko endut krono nopo krono iblis ngeroso digawe songko api api niku menurut iblis luwih hebat daripada nopo endut mbuh tekan ndi nggih terus merasa hebat mbuh teko ndi hebate ngoten kok api ku kok lebih hebat songko endut tapi dilalah wong-wong akhiripun wong menungso melok iblis nggih niku nyembah api kaum napa majusi wong Hindu nggih ngoten nek mantenan niku ngubengi napa ngubengi api nek mantenan niku moko-moko sing durung kula kanu niku nek ana wong mati nek nang Jawa kok ya dikeki oblek ngoten lho. Moko-moko ndak niru niku lho nggih. Kula ndak ngertos ke filosofine napa. Nek zaman biyen ndak ana listrik masuk akal lho. Saiki ana listrik kok oblek lho apa ngoten. Tapi pun rasih wonten. Tasih nggih. Diniati ngusir laler nggih enten. Napa? Kok padang dalane wong ublek disebul mati ya. Nggih, enten. Sing penting aja nekataken napa-napa nggih, enten. Sing penting is nggih. Ya nek saged nggih diilangi mawon ya mboten ten faedah kecuali ten faedah misalkan ngusir lamuk ngusir napa ngofir ngusir napa ben napa biasa ya sing laler ta napa kan nggih kula
Bismillahirrahmanirrahim. Ojok sampai terus mendewakan napa api. Niku sing paling bahaya, sing paling bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wonten panji adat-adat sing kudu ndang-ndang diilangi ngoten nggih. Nyebar beras tasik wonten. Loh, mila to, Pak. Padahal ini keputusan pondok pesantren Basul Masail pun mboten ngangsalaken niku, mboten kula lho nggih. Keputusan pondok pesantren sebab mboten faedah mbuak niku petik yo ora gelem. Mboten. Nggih. Napa terus tujuane mbuak beras kuning niku? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Mugi-mugi mboten enten sing nekataken sing mboten macem-macem mboten. Nek keputusan mboten kula Pak, keputusan Basul Masail niku teng pundi teng Reboyo teng pundi niku panci dianggap takdir. Takdir niku nggih punika membuang harta sia-sia. Karena ndak ana gunane itu. Nek kembang teng kuburan tasih wonten gunane ana dalile. Tapi nek kembang kembang ini wonten dalil itu kanjeng nabi biyen dele pelapah kurma saat ini wis pelapah kurma diganti kembang nggih tasik dalam nggih diarahkan piyambak wong beras kok dibuat-buat apa nih beras larang kan ini nggih pun ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nek wonten tujuane napa tujuane misalkan dikepakan petik mboten napa-napa Pak. Nyoko nyebar beras akeh petik nang dalan. Misalkan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku yo ana ngobalek sing bener-benerno dalile. Kula tau krungu dhewe ngrungokno nang ngarepe. Biyen ku zaman Kanjeng Nabi iku apa wong Jawa kok nyebar beras kuning sebab biyen zaman Kanjeng Nabi ana wong mati ku nyebar emas nang di dalile tak boleh-boleh emas disebar emas terus sepak disebar wong Jawa ndak kuwasa tuku emas akhirnya beras kuning lho ya wis ruwet tak rungokno tak protes ra pantes ta pikir yen mubalek ngoten nggih bismillahirrahmanirrahim sampun wa id kulna lil malaikati isjudu sawa qala asjudu liman khalaqatana wa tina qala ngucap sapa si iblis ara'aitaka hadzal ladzi karramta 'alayya ana to mirsani panjenengan hadzal ladzi ing iki wong karramta kang wis mulyaaken sapa panjenengan mulyakno 'alayya ing atase ingsun ndak trimo ana wong dimulyakno di atas dirinya iku wis sifate napa iblis ndak terima nek ana wong dimulyakno di atas dirinya niku sifate sinten iblis la in akhartani lamun yekti lamun ngereaken panjenengan nyeranteaken panjenengan ni ing ingsun disrantekno ila yaum ngereaken ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat La ahtanikanna yakti ngentekaken temen sapa ingsun dimaknani ngentekaken jenengan apa ha ndelasak misame ndelasaken wing ngentekno nggih padha mawon sami rawon lah gampangane ngentekaken ndelasaken sapa ingsun durriyatahu ing keturunane si Nabi Adam to alladhi illa qalilan kecupo napa perkara titik
Gusti niki tiyang Adam niki sing jenengan pun mulyakaken teng angetas ning dhuwur kula temenan demi menawi panjenengan nyrentekaken kula sampai dino kiamat tak entekno keturunane kecuali tiyang seketik. Wis krono iku semboyane iblis, iku semboyane iblis kate dientekno kecuali tiyang sedidik. Iblis sadar bahwa dia tidak bisa menguasai semuanya, tapi punya cita-cita, ya iku sing akeh tak sesasarno, tapi yo ndak mungkin melu aku kabeh. Gampangane ngoten lho. Enggak mungkin melu aku kabeh. Tapi ngomong sing ngomong kolilan saking pangeran lho, ora pangeran sing ngomong niki iblis. Tak entekno tak sasarno kabeh kecuali tiyang sekedhik. Pun bismillahirrahmanirrahim. Allah ya napa? Qala dawuh sapa Allah ngelulu dateng iblis, ya idzab lunga sapa sira. Faman mongko utai sapane wong kutabi akalamun anut sapa si iman ka ing sira. Minhum songko zurriyah songko keturunane Adam. Fa inna jahannama mongko sak temene neraka jahannam jazaukum iku dadi balesan sira kabeh jazaan kelawan balesan maufuron kang ten tuhoni kang ten sampurnaaken nggih jazaan kang ten sampurna to kang sampurna wis ya kono karepmu wis kowe njaluk ngono tak turuti tak turuti tak serentekno berarti iblis ora mati sak keturunane mulane yo tambah suwi niku yo ora mungkin tambah akeh wong apik iku yo wong menungso iku mati iblis ora mati ya. Nggih mulai tambah suwi itu kira-kira tambah genah atau tambah ndak genah kira-kira hah tambah ndak genah tambah ndak genah wis lah jenteng tingali sakniki arek sakniki wis tambah genah atau tambah ndak genah tambah ndak genah nggih iso nggih mbah sapa mawon sakniki niki nggih ya napa nggih ngaten niku ya wis. Mulane nek memun dawuh nek tambah suwi cung kok tambah api ndak situ kiamat. Sering mbah mun dawuh, jenenge donya ya mesti tambah suwi tambah ndak genah. Wong Kanjeng Nabi dawuh khairul quruni qarni summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum. Sak bagus-bagusi mongso ya mongso kuiki zaman Kanjeng Nabi terus mari ngono modo tambah elek apa tambah api metu tambah elek nggih mulane sakniki masyaallah wis pokoke rumuse nggih kula kadang-kadang santri nang pondok ya ora tau sinau wis akhire ben nglekakno atine dhewe wis rumusi daripada ora mondok ngoten kan wis lumayan nang pondok jamaah ngoten nggih ngoten pun bismillahirrahmanirrahim kengken pateng kaya wong cah mbiyen wis kangelen dinane niku kangelen nggih ngapunten mboten ngertos dan itu dirasakan oleh semua lembaga sekolah lari sekolah hari ini hampir ndak ono arek sinau apa meneng ndak ono UNAS blas ora ono wong sinau blas bismillahirrahmanirrahim nggih ya kono lunga faman tabi'aka minhum tak turuti kowe faman tabi'aka minhum sapa wonge sing anut sangka keturunan Nabi Adam anut sira mongko balesane ya iku jahanam balesan ingkang disempurna akan wis kono nah, tapi sapa sing melok anak Adam kok melok iblis niku mesti melbu nerakane Allah Subhanahu wa taala lho napa iblis niku kok terus didilaknat terus dinas kafir
sebab mboten derek dawe Allah, mboten taat dawe Allah. Karepe bener iblis, mosok aku kongkon nyembah nang adab. Karepe bener, tapi krono sing merintah niku Allah siji. Mulane ana kaidah. Nggih. Kaidah inggih punika napa niku kullu ma muni'a idza jaza wajib. Setiap sesuatu yang asalnya dilarang kemudian kok diperbolehkan, maka menjadi wajib. Sujud dateng anak Adam, sujud dateng liyane Allah niku mboten angsal munia atau kuluma haram haram, tapi ketika itu dibolehkan sama Allah maka menjadi wajib. Perkara sing dilarang kok diolehno wajib. Mangan badang dilarang kali Allah diolehno dalam keadaan darurat. Ulama mengatakan wajib ketika dalam keadaan darurat makan badang. Wajib, ndak boleh. Nek ndak berarti bunuh diri. Wong wis diolehi pangeran. Paham nggih niku. Wajib. Nah, contohnya gini niki. Sujud dateng apa? Mubeng dateng Ka'bah sebagai sarana ibadah. Niku ndak neng barang, niku ndak oleh. Tapi ketika Allah merintah kongkon mubeng dateng Ka'bah, ya wis oleh. Bahkan wajib nek ana wong angas ora gelem mubeng dateng Ka'bah, ndak gelem opo tem Ka'bah ya tembok ae. Misalkan, maka dia jadi kafir. Jadi kafir. Ya, mulane nek ana wong ngubengi bangunan teng mriki diniati ibadah ya kafir kok. Nggih napa mboten? Madrasah jadid diubengi ibadah teng mriku ya kafir. Nentang dawuh Allah oleh mubengku nek nang Ka'bah tok falyat tawafu bil baitil ati. Tapi nek mubengi krana olahraga ya ora dadi masalah. Paham nggih kan benten-benten nggih. Padha mubeng, padha mubeng. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Wastafzis man istata'ta min Wastafzis lan man istata'ta min di maknani napa ya wastafzis dengan apa? Wuju. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten sing manut istakhaffa. Wastafzis man istata'ta minhum bi sautika. Nggih, makna murate nggih napa? Bu wuju. Wastafzis lan wuju sapa sira. Man istata'ta minhum man ing wong istata'ta kang mampu sapa sira. Minhum sangka dzurriyah. Oleh bujuk bisa tika kelawan suaramu. Mulanya wonten suara niku sing dadi fitnah. Suara niku dadi fitnah. Mulanya ana suarane wong wedok dadi fitnah napa mboten, dadi aurat napa mboten. Wonten sing ngarani dadi aurat. Mulanya ana kiai ndak seneng nek ana wong wedok kiraat. Aja disalahno panji wonten pendapat ngoten niku. Wonten sing mboten, wonten sing aran ya ndelok-ndelok. Nek swara niku dadi fitnah, maka menjadi aurat. Tapi nek ndak dadi fitnah nggih, Mbok, mboten. Sing rupane sing digoleki wong Jawa sing anu nggih niki, sing kaul kedua niki. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wastafzis man istata'ta minhum bi sautika kelawan suaramu. Pundi swara sing rusak iki kuat lho Pak, tiyang niku rusak keluargane gara-gara kesangkut penyanyi, kathah napa mboten? Oh, kathah banget. Kathah banget. Ndak siji loro. Iku jenenge termasuk rekodayane iblis dengan suara. Kadang-kadang suara niku pancing nggih ngesengsemno tiyang. Tidak hanya wong ayu tok, kadang suarane bareng niku ngeseng semono tiyang. Nggih. Wa ajlib alaihim.
wa ajlib alaihim lan nari osopo siro. Di mana ini nari jenengan? Nawah? Nawah gubat dua. Bengong ke? Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Gembur ke? Gembur jenengan ke? Ge. Gembur gembur ke? Wa ajlib lan bengong osopo siro. Alaihim ing atasi durriyah wa ajlib lan bengok sapa sira gembur nggih alaihim ing atasi durriyah bi khailika kelawan napa jaran sira jaran karepe napa wong sing numpak awam ar-rukab wa rajilika lan mlaku sira. Di mana ni melaku jenengan? Nggih. Karepe. Ya wis pois tarian. Tarian bengoko dengan wis narik napa mawon, Pak. Nggih, dengan ijlab niku bengoko dengan cara napa mawon molane nggih dengan kendaraanmu, dengan sikilmu. Wis karepmu wis iblis. Molane iblis ku segala cara, Pak. Nggih napa mboten? Carane niku ndak siji, Pak. Ndak siji. Yo ana sing mbek mlaku, ana sing numpak kendaraan macam-macam untuk kemudian maksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wonten mboten tiyang maksiat dibelani numpak kendaraan? Wonten. Kathah mboten? Kathah. Wonten mboten tiyang maksiat dibelani sampai bletokan sikile mbek endut? Kuata, gitu. Tadi aku jenenge warojilika, waroji, warojilika. Gitu. Wayah fluetu andut kurma delok sinten inul daratista dah. Misalkan, gitu. Kaya misalkan contohnya. Gitu. Dibelani, gitu. Tadi. Demi doya ano goyang ngebur. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Ono sing numpak kendaraan, ono sing bleto, ono bletoan di sini amin pak, enggak bletoan, niku jenenge wa ajlib alaihim bi, apa? Bi khailika wa rajalika, wa syarikhum lan nyekutonono sapa sira hum ing dzurriyah fil amwali ing dalam pira-pira bondo, kono bareng ono ing dalam bondone. Biasa wong sing kena gudo iblis dengan kena bondo ndak kenal halal haram kabeh dianggep podo. Sing penting oleh. Sing penting napa? Oleh duit. Dodol babi iya, dodol asu iya, dodol bekengge iya, dodol khomer iya. Wis pokoke iki wasyariku fil coba mboten satu atuh Pak teng tulung agung demi mendapatkan ekonomi gawe apa ae mbuh harang diskotik sing gawe jenenge diskotik apa yo perkara halal teng jero Pak sak ndak-ndake minuman keras sak ndak-ndake wedokan dia Pak no tapi banyak ndak pengusaha teng tulung agung ngedekaken ngoten iki aja atuh-atuh muka-muka kamolan mboten muka-muka nggak nular ini pesan itu lembu peteng masalah itu wis itu memberi kini wis itu lembu lembu peteng enggih enggih pun masya Allah ngoten niku nggih mboten namung nek wis jenenge wis dikenek iblis Pak tidak hanya kemudian hal-hal yang kemudian diolehi pemerintah bahkan yang tidak dibuli pemerintah dilakoni penting oleh duit. Teng Tulungagung sudah terjadi tari wedok telanjang bulat nih. Ya didol Pak. Teng Tulungagung ndak usah doa to ndak usah contone Jakarta mboten Teng Tulungagung mawon. Kadun to contone Jakarta. Mulane setan wis nang lembu peteng lho awas ati-ati tutuk kene. Setan wis tutuk lembu peteng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal auladi lan biro-biro anak nopo zino
Orang tidak peduli dengan perkawinan, alas podoai. Akhirnya tanpa perkawinan mereka kumpul kebo dan pamalu dan sebagainya. Niku ikut termasuk godane setan. Terjadi Indonesia mungkin dereng kata Pak, tapi teng luar negeri sudah biasa dan dipamerkan. Orang tanpa ikatan perkawinan duwi anak akeh yo ndak isin yo malah bangga. Contohnya yo Ronaldo. Contohnya lho sing contohnya Ronaldo niku. Tapi piambek iki main nang Saudi ndak wani Pak ngejak gendakane Pak. Wong main nang Saudi ndak wani. Nah, buktinya kalah kan Ronaldo tidak wani memamerkan begitu itu dengan Saudi. Nah, bismillahirrahmanirrahim, ini contoh-contoh bahwa ini kising digudok oleh setan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'iduhum lan janji sapa sirahum ing anak Adam ing dzurriyah. Wis janjin, apa janjine terserah. Ndak janjine iblis ku yo wis mesti yo mbujuk kabeh. Nggih napa mboten? Nggih, teng contone misalkan ana wong mabuk alama sampean sik oleh sak botol. Sampean kuat rong botol. Dijujuk, Pak. Kowe nek kuat rong botol wong lanang hebat. Lah sing ngomong setan wedok. Wau niku tentu lu ngagung nih ceritanya ini tentu purle ngoten niku Pak ngomongi Pak. Jadi ono kula mboten atas jiri kula namung tapi jiri sing sokeh itu maksud kula niku sing cerita pengalaman tapi setiap orang mabuk pasti ada yang nemani wong wedok aslinya wedok niku penjual Pak. Nek dhek iso jual botol rada akeh otomatis bayarane ya tambah. Mulane nek ngomong wala kuat sampean kualanang sing paling akeh. Wo dionongi setan nang ngarepe kebujuk. Kebujuk. Iku jenenge wa'idhum janji sapa sira ing uturiya. Ciri Allah wa ma ya'iduhumu syaitanu illa hururo wa ma ya'idum lan orang janji hum ing durriyah sapa asyaitanu syaitan sampun kula jelasaken illa hururan becawan apa bujuk kabeh dibujuk dening Allah subhanahu wa ta'ala wakah bujukane. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala wau iblis kan ngomong tak entekno tapi ji ono illa qalila tapi Allah Allah terus dawuh inna bis iya cita-citamu pacet kate ngentekno anak Adam tapi weruhno ya inna ibadi laisa laka alaihim sultan sak temene pira-pira kaulaku sing iman sing takwa dhateng Allah subhanahu wa ta'ala laisa iku ora ono laka kadwi siro alaihim ing atasi ibadi opo sultanun opo kekuasaan wa iblis tik ngentekno tapi Allah terus dawuh yo kaulaku sing temenan imane temenan takwane kui ora iso nguasani. Wa kafa bi rabbika wakila dunka wa apa bi rabbika pangeran sira apane wakilan dadi wakile karena Allah menjadi wakil kita semua molane nggih penting anta waliyuna fid dunya wal akhirah panjenengan ingkang nguasai kita ingkang makili kita ing dalam dunya lan akhirat pindah digodhudo kali iblis a'udzubillahi minasyaitonir rajim lan lintu-lintunipun rabbukum utai pangeran saiki nuduhaken kekuasaane pangeran nggih bahwa kawede ndak usah wedi kali iblis ketika kita takwa iman tentang Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah iblis ora iso melbu ketika kita takwa dan iman kepada Allah subhanahu wa ta'ala
Rabbukumul ladzi yujji lakumul fulka. Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Iku alladzi zat yujzi kang nglakokaken sapa alladzi. Lakum kadhi sira kabeh alfulka ing pira-pira prau fil bahri ing dalem napa segara. Lita betahu supaya nupri sopo siro kabeh ming fadlihi songko anugrahe Allah. Karena nopo pak, uangku nenda iling rahmati Allah, anugrahe Allah, bisa terjadi yang namanya putus asa menghadapi dunia niki putus asa. Kulo terus terang pak, tak acungi jempol tiang-tiang Palestina pak. Dalam keadaan perang ndak ono panganan tapi kesabaran dan tidak terdengar sedikit pun mereka putus asa bunuh diri dengan keadaan tersebut. Ono. Karena ndak ada ajaran bunuh diri dalam Islam. Lain wong Jepang, Pak. Wong Jepang izin titik bunuh diri, Pak. Menteri kok misalkan kepecat ngono bunuh diri, Pak. Padahal menteri-menteri negara tutup menteri hewan. Menteri negara kok izin ngono langsung bunuh diri, Pak. Itu karena ajarannya wis ngono repotet, ajarannya ngoten niku. Lah, Islam boten bang, sampeyan tingali Palestina yang masya Allah, saya ndak iso mbayangaken pak, urip teng mriko listrik ndak ono, air ndak ono, tapi ndak ada terdengar bunuh diri. Sementara nang Indonesia ji akeh beras, ji akeh karat, sering terjadi wong bunuh diri, ngene apa mboten? Karena apa? Wong Indonesia semulai ninggalno agamane. Terus terang mawon. Nggih, kala wingi moro-moro wong papat teng apa seminggu yang lalu nggih. Wong papat munggah lift teng Jakarta teng tower ngoten niku nang teng anu munggah lift tingkat 25. Tingkat 25 misalkan gedunge niki paling cendek 2 meter setengah atau 3 meter. Berarti selawe ping pinten, Pak? Ping telu berarti pinten 75 lah wis sandak-andake 70 meter munggah lift mendhuwur sret wong papat ya langsung menyeblok teko niat nyeblok bunuh diri pokok wudu tuh ceblok niat nyeblok buktine wong teng CCTV niku peluan dhisik kate ceblok niku coba ngoten niku Pak karena apa karena tidak ingat inggih punika fadli Allah rahmate Allah. Mulane Allah litabtagu supaya nuprih sapa sira kabeh ming fadlihi sangka anugrahe Allah. Muga-muga awe dhewe kita sedaya dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih gampil perkawis donya lan akhirat. Innahu kana bikum rahima. Innahu saktemene Allah iku kana ono sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku rahiman iku napa welas niku dadi welase Allah Subhanahu wa taala prau iso nang dhuwur segara iso napa mlaku teng segara terus segara kok segara goleki iwak lho umpamane ora iso terus goleki iwak ya teko ndi nah ndak cukup iwak teng kolam kolam napa niku kolam buatan mboten cekap pun semugi-mugi asal rahmati Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin Allahumma shalli sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdaki ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وكل ما عملنا في هذا الشهر العظيم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا الله إنا نسألك من فجاءة الخير ونعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على أهدك ووعدك ما استطعنا
na'udzu bika min syarri ma sana'na wa na'bu bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma inna nas'aluka imanan yubashshiru qulubana wa yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibuna illa ma qaddartana ridham bima qasamtana anta waliyuna fid dunya wal akhirah anta waliyuna fid dunya wal akhirah anta waliyuna fid dunya wal akhirah tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wal maftunin wa yassir umurana umurad dunya wad din bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مولاي وصال وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.